Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi akramana bisyami syahri Ramadan waja'alahu wasilatan linailir rahmati wal maghfirati wa itqin minan niran wa anzala fihil qur'an. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah al-malikul mannan wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul mu'jizati wal bayan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhalil insan wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bisunnati wal Qur'an. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, sa'adatal kurama, masyaikhunal a'izza, sagunging para kiai, para alim, masyaikh ingkang sanget kula takzimaken, segenap panitia wisata rohani Masjid Al-Falah, bapak ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhaken ad-dunya daruman la darolah wa maluman la malalah. Dunya niki omahe wong sing ora duwe omah, desane wong sing ora duwe desa, kampunge wong sing ora duwe kampung, bahkan donya niki negarane wong sing ora duwe negara. Kula panjenengan niki asline mboten penduduk donya. Panjenengan ten donya niki pendatang, imigran. Mergo asline jenengan sedaya niki penduduk swarga, turun ahli swarga, yaiku turunane Nabi Adam kalih ibu Hawa. Dadi sing rawuh enjing menika sedaya niki asline penduduk swarga. Mbak no trimo ngene rupane penduduk swarga. Sangkingane kalih Gusti Allah, kulon jenengan ki sementara waktu dimutasi tendunya mergo katut bae bae dimutasi anak putune yang melu. Lagi ono kabar bapak ibu menawan jenengan dereng pireng rencanane Gusti Allah. Kok diguyu to? Rencanane Gusti Allah jenengan ki arep dibalik no nang swarga maneh. Sedaya nggih illaman aba. Kejaba wong sing emoh. Enten wong sing emoh mlebu swarga, pun diduduhne kalih Allah, kalih Rasulullah, dalane swarga ku iki jelas. Ngono ku ana wong sing nyebal lewat dalan liya. Niku berarti emoh mlebu suwarga. Kanjeng Nabi dawuh man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Sapa wonge gelem nurut aku mesti mlebu suwarga, lah nek gak gelem nurut aku berarti moh mlebu suwarga. Bapak ibu kang minul ya, donya iki bandane wong sing ora duwe bondo. Soale napa kula jenengan ten donya niki ternyata namung gentenan. Sedaya barang donya niku muk dinggo gentenan. Nuwun sewu, panjenengan urip ten Tuban, dadi wong Tuban, manggon ten Tuban, niki janjane muk genteni wong biyen. Nggih napa mboten?
Ate orang nggih lo kapan leh mung gawe tuban. Penjenenganku saiki diarani wong jaman saiki mergo jenengan genteni wong jaman biyen. Sekedap meleh jenengan sedaya ku ate maleh dadi wong jaman biyen digenteni kalih anak putu sampean. Mulane nek iso urip nang donya niki ayo dadi wong sing apik. Nyatet sejarah sing apik, ninggali kenang-kenangan sing apik kanggo anak putu. Nek kula jenengan dadi wong apik, sok anak putu bangga. Ana matine kula sampean didongakno kalih anak putu. Sok weneng gak ana wong apik kaya bapakku. Jan wonge sabar, ahli jamaah, luman. Dadi anak putu sregep ndongakno. Aja sampai kok ana omongan ra ana wong cerewet kaya ibuku ra ana. Ya akeh wong wedok cerewet tapi ra kaya ibuku. Ibuku modele cerewete khusus. Sak desa sapa sing ra tau dicelathu. Gentenan nuwun sewu. Omah sing saiki jenengan nggoni niku sekedap meleh genten putra jenengan sing nggoni. Sing di sawah saiki jenengan garap, mboten dangu meleh genten anak jenengan sing garap. Toko sing saiki jenengan lakokno, sekedap meleh digenteni anak jenengan sing lakokno. Duit saiki jenengan simpen, jenengan damel. Kadang seminggu kas, genten wong liya sing nyimpen, genten wong liya sing damel. Ngapunten nggih, Bu Heni iku saiki dadi Bupati Tuban, iku mergo genteni bupati biyen. Sekedap meleh nek Bu Hani prei genteni bupati sing anyar. Kiai yo gentenan, apa sing ora gentenan nang donya? Wong bojoe kadang gentenan. Kok diguyu to? Nduk kene ana wong lanang sing rabi rondo. Nah iku yo genteni kancane. Nerusno perjuangane kanca. Cuma aku pesen yo dirumat sing apik, Pak. Rondo yo wis. Engko nang sampean atik ndek pikiran, iki berarti tipete wong nggih ngono. Aja katik ngono. Maksude ngeten Bapak Ibu, bojo sampean ku saiki isih dadi bojo sampean. Ya sampean keloni bareng ngono nek tepak kober. Tapi engko sampean mati, kadang genten wong liya sing ngeloni. Genten dirabi wong liya. Mulane bojo iku asline enak sing elek-elek. Ana matine sampean aman gak digenteni wong. Pak, jenengan di bojo nang wayu monyor-monyor. Lagek ditinggal mati, akeh sing antri. Hiting-hiting wong pirang-pirang kok. Mergo ayu, kadang sing lanang lagek didusi nang sing wedok nunggoki nang pinggire karo nangis geru-geru. Ngono kuwi wis diincim wong, ya tutukno nduk lemu nangis. Katok-katokno tangismu, entekno lohmu. Gak suwe titeni. Sebentar lagi kau akan jatuh ke pelukanku. Ngono. Mergo ayu. Ana sing ketoke nglipur tapi duwe karep. Sing wedok nangis geru-geru dicedhaki. Sabar ya, Dik, sabar. Iki wis pesthane bojomu. Kabeh wong ya ape mati. Ta dongakno bojomu muga-muga jembar kubure padang dalane. Rasa susah-susah, wis ta lek ndek butuhan apa-apa, ngomong aku beres-beres. Koyoke ape nulung tapi ape mentung, mergo ayu. Coba nek bojo elek, utuh sampai mati. Beset kulite ya ora kok. Mangkane bojo elek ku keamanan terjamin. Jenengan yang ngoten Bu, ndek bojo lanang nang ganteng kuning gagah gede dhuwur pengerten duwite kata jantungan sampean. Metu sak metu kuwatir kecantol. Jal wong wedok ndek bojo nang elek, wis ireng endik metekel kunting jembawuris. Regablek dhuwit ngentutan pisan. Nah wong lanang ngono ku culno tengah wengi aman kok. Aja kok petuk wong, demit ile petuk nyimpang. Ngapunten Bapak Ibu, malah hasil riset penelitian membuktikan ternyata bojoku awet sing elek. Lho lah gak percaya. Bojo ganteng, bojo ayu ku gak awet. Paling banter 20 tahun entek gantenge, ilang ayune. Nek bojo elek, awet sampai mati yo elek. Maksudnya ngeten,
bojoku tatanane Gusti Allah, kula sampe gak iso nentokno, isoe mau ikhtiar nemokno. Iku jenenge jodoh. Mulane kadang ngono wong lanang kok wedhe dhuwur belengah-belengah. Ngono kuwi lek bojo tok cilik ndek metekel bunder mlaku bareng kaya engko 10. Ya dadi wong jodoh. Kadang sing wetok ngwayu nang kulite putih kaya sego. Ngono kuwi lek bojo wireng kaya silite dandam. Jodoh. Nek wis dadi jodoh tatanane Allah, sama nek pengen tentrem uripe, bahagia, sakinah rumah tanggane, ku tugase mek sitok manfaatno. Sing bojone ayu ganteng manfaatno keayuane, kegantengane. Di bojo lemu manfaatno kelemuane. Di bojo cerewet manfaatno kecerewetane. Di bojo turune ngorok manfaatno kengorokane. Engko enak urip sampeyan. Di bojo nenguk ayu ganteng alhamdulillah. Bojo ngene iki diwasi tok ati wis adem. Bojo elek ya dimanfaatno, masih wong elek ana manfaate. Minimal ra usah nggawe den tikus. Saman di bojo lemu manfaatno kelemuane kok enak urip. Alhamdulillah bojo ngene iki masih gak dipakani sedina ora ketara. Kuru alhamdulillah goncek-goncekane enteng. Orang ngerusak ban. Bojo cerewet alhamdulillah ngirit setrum. Rasah nyetel tip wis ana hiburane. Saman di bojo nang turu ning ora alhamdulillah aku nek ape turu ana musik pengantar tidure. Nek gak iso manfaatno lara lho, bojo lemu ya sewambat cewah. Bojo awake sak sumpele bom. Beras sak kintal ra cukup sak ulan. Bojo kuru ya sedek. Ya ya. Nek bojo awake kaya biting. Mosok wong kok didemek watuk, dibokno mengi. Enek wong gebres mencelat. Kulo sak pira kurune. Sampe nduwe bojo turune ngorok, ora iso manfaatno sumpek sampeyan. Dikeloni bojo padha karo dikeloni traktor ngene. Ngoten dadi wangsul donya mok dienggo gentenan. Mergo asline kula jenengan ten donya mboten gadah napa-napa. Sapa sing rumangsa ndek apa-apa? Ndek pangkat, jabatan, pensiun, entek pangkate bar jabatane. Duwe donya mati ya ora digawa. Bojo ayu mati ya pisah, kadang urung sampai mati ya do pisah. Maya Estianti kurang ayu apa? Pisah karo Ahmad Dhani. Dewi Persik kurang ayu piye? Pisah karo Saiful Jamil. Sing lagek iki Krisdayanti pisah karo Anang Hermansyah. Apal wong kanca kabeh karo aku. Kula jenengan ku mboten gadah napa-napa. Gusti Allah maringi lambang, lek menungso ku jane randi apa-apa. Menungso medun alam dunya, lahir procot rupa bayi, udo blejet. Mboten sangu napa-napa, randi modal apa? Apa sedaya tiyang lahire udo. Sing saiki dadi petinggi ku biyen lahire ya udo. Sing saiki dadi guru ku biyen lahire ya udo. Sing saiki dadi camat biyen lahire ya udo. Sing saiki dadi bupati ku biyen lahire ya udah, sing saiki dadi kiai ku. Mati nggih udah, mboten beto napa-napa. Iku lambang saking Allah. Lek menungso asline mboten gadah napa-napa. Buktine lahir procot rupa bayi udah mboten gadah napa-napa, gak sangu apa-apa. Mulai ten gene jenengan nate enten bayi lahir langsung mondong wedhus. Nek ya ora sedeng kok. Iki lambang saking Allah. Tapi pancen dasar watake menungso, tabiate menungso asline gak ngerti apa-apa, gak roh apa-apa, ora duwe apa-apa, tapi karepe kepengin ngerti apa-apa, pengin duwe apa-apa, pengin nguasani apa-apa. Makane setiap bayi lahir mesti tangane gegem. Iki lambang saking Allah. Menungso iki karepe donya iki arep digegem, saenenge pe dikuasani. Gak ono Bu bayi lahir tangane begar karo dada buane, dada maman, gak ono, gegem kabeh. Lambang menungsoi saenenge pengen digegem, saenenge pengen dikuasai. Dia gak sadar bareng mati tangane udar. Situ orang ono sing katut. Jenengan nate perso ono mayit budal no kuburan karo nyangking linggis. Mayit koclok. Kabeh wong mati udar tangane. Mestine nek cara nalar mati niku ngempet loro, tangane yang gegem, tapi kenyataan mboten enten.
mayit mati tangane gegem. Umpama cara ana mayit mati nang tangane gegem, mudin wedi kok. Ora wani ngedusi kuwatir dijotosi. Ngeten iki kula jenengan bareng krasa janji urung mati. Angger sik urip ya sik kudu gegem ae. Mergo pun didhawuhne Allah, "Alhaakumut takatsur hatta zurtumul makabir." Janji sik urip ya sik gegem ngumpul-ngumpul donya mawon. Warase kapan? Lerene kapan? Lek sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nembe ngrasakno. Mulane sebutane beda-beda mboten padha. Nek wong alim, wong apik iku disebut sedo. Tegese siksane wis bakdo, sedo. Iku artine siksane wis bakdo, karek nikmate, karek enake. Kaya aku barengan iki sok ben sedo arane. Sedo. Ale wong biasa yo mati ngono ae. Mergo apa? Nikmate ganti. Anek wong rada elek diarani matek. Soale apa? Nikmate wis entek. Tukang mendem, tukang kopi, ra gelem rukun karo tangga, ra gelem salat, Ramadan gak gelem poso, ku diarani bongko. Mergo ape diobong non neraka. Sampeyan golek kiai sak Indonesia iso nerangno ngene iki rang arah petuk. Ya mok sitok iki wonge. Mulane kontrane ora ndok larang. Soale ilmu ngeten niki mboten enten kitabe. Iki jenenge ilmu otak-atik matuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Krasane soleh wis mati, janji sik urip, ya sik gegem ae. Mergo pancen menungsa niki makhluk sing paling gragas, makhluk sing paling celutak. Menungsa ku apa-apa doyan, pira-pira kurang, gak tau rumangsa cukup. Ngapunten ngapunten, ayam, pitik, iku mangane trimo beras, jagung, dele, kacang ijo. Wis ngono-ngono ku wong pitik dikeki sate ya gak arep. Lek menungso beras dipangan, jagung dipangan, kedelai dipangan, kacang hijau dipangan, sak pitik-pitike diuntal. Wedhus kumangane trimo kangkung, bayem, ramban-rambanan. Ayo menungso kangkung dipangan, bayem dipangan, rambanan dipangan, sak wedhus-wedhuse mlebu weteng. Kucing iku nek kucing temen, mangane ya trimo iwak asin, pindang, greh, kringking, teri. Tapi nek kucing garong, ndase wong Tuban iki lho dimplok. Lho dhuwit jatahe rakyat mlebu weteng, iku kucing garong, aspal ya doyan. Wesi ya doyan. Menure masjid iki doyan. Iku nek kucing garong. Bapak Ibu kang minul ya. Bajing, iku nek bajing temenan, nyolong klopo situk ngono ya wis. Ngono ku bajinge mikir, aku ora melu duwe ya, mosok ate tak entekno. Pangan separo ae. Sing separo ngengehno sing duwe. Ngono ku bajinge apian, sing duwe ben gak krengkelan meneh, ceblokno klopone. Iku nek bajing temen, tapi nek bajingan. Klopo patang janjang ya resik kok. Nek perlu sak wit-wite diketok. Apa maneh wis bajingan sik ana tambane, tengik pisane. Majur. Codot. Iku nek codot temen, nyolong jambu situk ya wis digomule. Wis guyang-guyu dipangan karo bojone karo anake. Iku nek codot temen. Tapi nek codot sarungan, jambu sawet ya dientekno kok. Tewempong diadei sarung pondong go mlayu. Ngantek jambune dhewe ra diopeni gondal gandul. Jambu loro kuwi. Jadi menungso ni pun buat nanten cukup eh. Mulane urip eh yok kurang. Lek hewan sedoyo cukup. Mergo pancen kewan ora ana sing grangsang. Kewan niku makhluk sing konaah nrimo ing pandume Gusti Allah. Mulane urip eh dicukupi karo Gusti Allah. Kewan niku buat nate ngalami peceklek di dunia kewan.
tidak dikenal krisis pangan. Ora ana krisis ekonomi. Jenengan nate pireng, ana cecek nang kenek busung lapar. Padahal nek jenengan nangen-nangen gak tok, cecek niku uripe nemplek nang tembok. Dene gak duwe lar, gak iso miber. Makanan nek cecek niku kewan-kewan sing miber, nyamuk, laron, kaper, dhek ora iso miber. Tapi nyatane ya warek ya iso mangan. Soale apa? Nrimo mboten nate protes, gak tahu cecek protes nang Allah. Gusti Allah paling salah desain niki. Mestine gawe aku ya kudu ana lare, pangananku ana lare kabeh. Mboten mulane cukup. Kewanku sak cukupe wis. Mulane sak bendinane dicukupi kalih Allah. Saman delok pitik golek panganan oleh gabah dipangan cuk wetenge warek. Wis mulih sesuk mangan apa teh? Sesuk golek neh ana jatahe dhewe. Mulane ora ana pitik golek panganan karo nyangking bak niku ora ana. Kelompokno diadek bak ngujagane sesuk niku ora ana. Pitik apa ngono ku? Mencara aneng ya diseneni kancane. Kowe iki pitik model apa ngene iki? Atik nggo bak bareng ngene iki. Aja dadi pitik metu. Nek seneng ngumpul-ngumpul dadi menungso ae. Ana lho notuban ngono lho. Wedhus yo ngoten, Bu. Golek mangan oleh suket dipangan kruwes-kruwes wetenge warek mule. Mene ana jatahe dhewe. Mulane ora katik dhewe golek pangan karo nyangking karung ngono ku ora ono. Nek menungso, pirae kurang. Kewan sitok sing gruwang sang apa-apa kurang mek sitok bedes. Bedes yang ngono dikai piro ya kurang. Ana bedes sampean kaya gedang piro ya kurang, kaya kacang piro ya kurang. Kuwi ya seneng ngumpul-ngumpul. Dadi makhluke Gusti Allah sing senengane ngumpul-ngumpul, gak ana nrimane iku ya bedes karo wong. Ya mek cah loro tok kuwi ya. Liyane ya ora eneng, pokoke cah loro tok iku. Jenengan nek purung neliti sedaya kewan niku nek mangan langsung nganggo cangkem, gatek leren nganggo tangan, langsung cangkem. Itik, mentok, bebek banyak langsung nganggo cangkem, cucuk, wedhus, sapi, jaran, kebo langsung nganggo cangkem nek mangan, gak usah leren nganggo tangan. Sing mangan leren nganggo tangan, iya ya cah loro neh meng. Kandhane cah loro ku setel. Mulane rupane ya rondok memper. Jenengan nek ra percaya golek wong lanang sing rapati ganteng. Jejerno bedes lanang sing ganteng. Nguwasi kok dodoan kok kaya misanan ngono. Ngopo maneh jakete padha ya persis kok. Ngono ku sampe saiki ya ora cetha, Bu. Mbah bedese sing kaya wong, mbah wonge sing kaya bedes, ya ora cetha wong pancen cah lore padha ra ngakune. Setel. Ulan Ramadan sing sakniki kita adepi niki sejatine kangge nglatih kula jenengan ben kula jenengan niki mboten dadi wong sing hubbud dunya. Merga ten gene Ramadan niki kula jenengan diwajibno poso. Poso niku bahasa Arabe shaumun. Hurufe telu shad wawu mim. Shad tegese sumtun meneng, wawu tegese waraun ngreksa. Ngreksa sing subhat makruh, langkung-langkung sing haram, mem tegese malakun ngeker menguasai hawa nafsu. Nek cara tubane poso niku tegese ngempet. Ngempet syahwat duniawiyah. Mangkane hakikate poso niku janjane ngoten, mboten namung ngempet mangan, ngempet ngombe, ngempet kumpul bojo. Ngapunten Bapak Ibu, poso ku nek trimo gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo, wedhus ya iso. Saman kok melongongin iki ngrungokno to aku? Wedhus ya iso. Saman nek gak percaya, nggelek wedhus, lebokno kandang, sedina aja kei mangan, aja kei ngombe, aja kumpulno wedhus lanang karo wedhus wedok. Poso iku wedhus. Poso nek trimo ndak makan, ndak minum, ndak melakukan hubungan suami istri, iku poso sing muk kenek kanggo ngatur dohir. Batine dereng saged. Lah sing bener terus pundi? Ngempet mulai pucuk rambut sampai pucuk sikil. Moto yo diempet, kuping yo ngempet, cangkem ngempet, irung ngempet, tangan ngempet, sikil ngempet. Sedaya ngempet khususe anggota tubuh sing bolong-bolong sing jumlahe 9 niku sing kudu diempet.
Kok songo to pak? Dihitung nek gak percaya. Bolongan mripat loro. Bolongan irung loro, papat. Bolongan kuping loro, 6. Bolongan cangkem siji, 7. Kurang loro. Sing loro niku kula roh nggone tapi gak roh jenenge aku. Khususe niku wong Jawa lek ngarani babagan hawa songo, mangkane tirakate wong sian niku nek pengen sakti ngeningno cipta, mandeng pucuking grana, madhep mantep marang Kang Murba Wasesa, mekek babagan hawa songo. Ya bolongan songo iku ku mergo sumbere maksiat, sumbere dosa. Gampang tumindak elek, Gusti Allah maringi lambang sing metu kanggone bolongan songo ku gak ana sing apik, gak ana sing enak. Semua menjijikkan, kabeh jemberi wong. Lambang bahwa bolongan songo ku gampang tumindak dosa, gampang lakoni elek. Sama nek ra percaya dibuktekno. Sing metu kok bolongan mripat napa? Ketek. Angger esuk mabrik sak tape-tape. Teko bolongan cangkem, idu, riak, utah, gumoh. Sarang walet. Iler-iler apa cah? Ora ono sing enak. Teko irung, umbel, mimisen, upil, jemberi wong kabeh. Ayo teko kuping sing medal napa? At cukil watu wat curaku. Semuanya menjijikan. Teko bolongan ngisor sing arep oyo. Wae bapak-bapak yo santen, ibu-ibu tiap bulan kecap campur caos. Gak ono sing enak. Teko sing mburi sing medal napa? Gedang goreng. Kadang dadi bubur. Mboten enten sing enak. Iki lambang saking Allah bahwa bolongan songoku gampang tumindak dosa, gampang lakoni maksiat. Rekson jogon khususe nalika poso. Nah, sampean perhatikan ya. Semakin ombo bolongan niku, semakin besar peluang nglakoni dosa. Bolongan kuping karo bolongan cangkem, ombo bolongan cangkem. Mulane antara kuping karo cangkem niki dosane akeh cangkem. Baik cangkem dhuwur maupun cangkem dhuwur. Sampai Kanjeng Nabi janji, man admanuli ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidaihi admanulahul jannah. Sapa wonge sing iso jamin krana aku iso jaga barang sing berada di antara kedua rahang, apa Bu jenenge, ngisore irung 4 senti cangkem karo yang berada di antara kedua paha, mboten ngertos? Pengen ngertos? Ngadeg kula didohno. Maka dijamin swarga karo Kanjeng Nabi. Terutama niki. Biasane sing rapate iso njogo iki ibu-ibu napa bapak-bapak? Hah? Wong lanang nggih, Bu nggih? Heeh, mulane lek ning wong kaken ngomong diarani, "Oh, lambe yo lambe lanang." Non? Ucara kene lambe wedok. Mangkane wong wedok gak ana brengose. Asline wong wedok biyen ku ana brengose, Bu. Ya mergo kak dikewe tak pritil kabeh brengose. Niki aja kaget, Pak. Nek wong lanang gak pati akeh omong, soalnya wong lanang ku bibite teko Nabi Adam. Adam ku suarane mingkem Adam. Ya ora pati akeh omong. Lah nek wong wedok bibite teko Ibu Hawa, mangkane do cuwawak. Ojo kok hari-hari biasa pengajian ngene iki mentolo rasan-rasan. Ngono tanggane ning nganggo gelang anyar ngono ku ya dirokno pinggire dijawe, "Le, delok ta. Utange nerithik kok gelange anyar." Ngono ku sita ya nimba ila ya, utangno dulurku ya reng disaur ngono ku ora isin. Pinggire nambahi, "Le, kuwi ngono dudu gelang emas. Aku roh tukune kok." Dapak gak ngono. Allah ya Karim, hati-hati Bu niki, hati-hati saestu. Wong pancen wong lanang karo wong wedokku seje, seje. Wong lanangku ditakoni siji nyauri siji. Kondi Kak, ka warung. Wis wong takoke sito, nyauri ya sito. Nek wong wedok ditakoni siji, lek nyaur 27.
ana wong wedok kok pasar podok tangga tekone. Kondiyu, anu Dik kok pasar. Ya Allah Dik, Dik pasar iki mundak ruwame to Dik. Aku budal ke tisu jam 6 ya nek mulai Dik. Lah sampean tak kandhani apa-apa ku mundak kabeh tak kandhani. Aku godok 500 mlek ngene iki tok. Nah pindang yang mundak, lengo yang mundak, brambang yang mundak. Ya Allah Dik, aku nek ono podok Pak Lurah bareng karo Bulur Haisin aku tiba sarak kudungan. Lah wong ditakoki kondi kok tok pindang, tok lombok, tok brambang. Mangkane jare Kanjeng Nabi akeh-akeh wong wedok mlebu neraka kuwi Bu, nun sewu Bu, mergo telung perkara, siji cangkem, loro aurat, telu nglarakno atine wong lanang. Iki cangkem Bu. Wong wedok niku kadang mboten imbang. Ngapunten-ngapunten nggih. Kadang ora imbang, delokane koyo pakaiane berukut busana muslimah, tapi yo nyelatunan nang wong lanang. Didelok kon jaboe koyo salihah. Aku sampai ndangak-ndangak saking solihae, tapi yang nyelewat tu nanang wong lanang. Wong lanang esok-esok ngomong Bu, dia geno kopi, kopa kopi, kopa kopi. Aku pegelen gitu be. Sing lanang ate mangan yang ngomong Bu, mosok lawai mek pindangi kita. Enenge apa adek takok barang. Karwan enenge pindang yo pindang kui, gejaluk lawah apa neh. Yo geno ndok-ndok ceplok enak. Piye? Ndok ceplok, ndok kem tapi yang diceplok. Sing lanang terus lemes, ngelentuk, ndak kuru. Lu pancen susah, wong lanang ngomong ku disentak, wong lanang meneng yo disentak. Mari masak, sego jek utuh, jangan jek utuh, lawa jek utuh. Sing lanang durung mangan, nang bali diwerke, intik, gak mangan. Wis mateng nek apa mangan, nah, mangan. Jere sing lanang ya mangan baudal kluyur namangan sing lanang kluyur ngono ku sik mentolo disentak lawae aja ditentekno anakmu rong mangan bojo sampean yang ngono Pak sabar Pak sabar ndengon-ngon kaya ngono ku sing sabar telaten ning sesek mati-mati dhewe. Mangkane wong rumah tangga ku rata-rata matine dhisik wong lanang. Ya perkara kaken disentaki wong wedok-wedok. Sampeyan nek ora percaya sak tubane disensus, jumlah dudha kalih rondo kathah pundi? Akeh rondo sing lanang wis do mati sik ngenes tak kandhane. Ya siji merga niki, hati-hati. Padahal ngapunten, wong wedoke golek ganjaran muso bojo pawenake pol penake. Bapak Ibu, khususnya ibu-ibu rumakno. Jenengan lho dadi wong wedok, nampani duit blonjo teko wong lanang glemoni, matur suwun, Pak. Iku ganjarane padha karo maca Quran sampai khatam. Terima matur suwun, Pak. Tapi yo angel amit-amit nggih Bu nggih. Mbak no sak matur suwun Pak, ngono ku abote amit-amit. Nyatene aku ora tau krungu ana wong wedok model ngoten ku ora tau krungu. Sing akeh ya nampani dhuwit blanja ya. Engko mu iki. Kaya ora roh. Sembarang entek. Bumbu jangan entek apa nyambel mbok garing. Beras ya waya nempur, blandani rambe jaji mangan gak ana mah. Sing akeh ya ngono kuwi. Jenengan nang dalem Bu nggih. Sing kakung rawuh terus jenengan sambut assalamualaikum jenengan jak salaman salaman karo bojo niki tasaqata dunubuh ma min khilali asabihima rontok kabeh dosa jenengan kerotok teko selaselane dirjintek dosa sampean apa maneh salaman gelem ngambung tangane wong lanang salaman karo dicucup Allah Karim nyucup tangane bojoku Bu ganjarane padha karo nyucup Hajar Aswad apa mana sing bojone ireng aswate tenanan maka berbahagialah sing bojone ireng mbentina iso nyucupi Hajar Aswad tok lha saestu niku penak golek ganjaran kanggo wong wedok jenengan masak keringet drodosan nggih mboten wong wedok masak keringet drodosan iki sok ten alam barzah tekani malaikat mungkar nakir ditakoni man rob buka yu sapa pangeranmu klinga klingo gak iso jawab ana krepekan teko
eng ing eng. Tapi no hadisnya orang no eng ing enge buat tak tambah dewi. Bisi iku pengewang wedok, yu jawaban Allahu Rabbi, Gusti Allah pangeranku. Kaget wong wedok, sampean ku sapa atik muruki aku barang. Aku keringetmu yu sing kecut kae lho pas nalika goreng pindang. Mangkane jenengan nek masak keringet drodosan, gak usah dilapi, ben. Nggih jangan asem, ben gak usah dilapi. Nek perlu diler nang dhuwure jangan. Dadi iso dadi sayur asem rasa helek. Wong wedok lho Bu, ngumbahno katoke wong lanang siji iku di ngapura 1000 dosane. Katok siji 1000 dosa di ngapura Allah. Nek katok 14. Dosa pira sing disepura? Mangkane katok mandang do praktek. Pak katokmu ndi, Pak? Katok tanggo kok coplok, Pak, coplok. Diopo ge apa? Penting ngono, Pak. Penting. Allah ya kirim, Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu kang winul ya, kula jenengan nek iso mengendalikan diri dari syahwat duniawiyah, poso kita akan berhasil. Merga kula yakin menungso karepe padha, cita-citane padha, kabeh kepengin pikantuk saadah abadiyah, kepengin pikantuk kebahagiaan hakiki, bahagian donya akhirate. Nggih napa mboten? Heeh, tunggale kabeh wong kabeh pengin sugih. Bapak Ibu sing rawuh niki pengen sugih to nggih? Pengen sugih napa mboten, Pak? Ya nemen kok. Nemen kabeh wong ya pengen sugih, cuma ya ana sing keturutan iso sugih temen, ana sing ora keturutan ora iso sugih. Nek asline kabeh pengen sugih. Mboten enten wong urip kok pengen mlarat iki gak ana. Kadhe ana wong nang ngomong, kaya aku ngene iki mlarat ya wis ora apa-apa. Tak telatenane wong urip nang donya sedelok, sing penting seger kewarasan. Karung guyang guyu, ngene wae penak rakaken tanggungan. Ngono ku asline ya sawi nek pengen sugih, cuma atine wis pegelen. Wis pekoh. Ketoke guyang guyu tapi ya kudu njotosi wong kok. Kabeh pengen sugih, kabeh pengen bahagia donya akhirat. Mangkane kula jenengan nang ndonga mboten ninggal donga sapu jagat ulang-ulangane Gusti Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Fid dunya hasanah niki simbol kebahagiaan dunia, wa fil akhirati hasanah niki lambang kenikmatan akhirat. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, donga niki pelajaran. Kula jenengan lek pengen fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, carane piye? Ayo. Dunia akhirate karo-karone dilakoni sing temen tur imbang. Kula baleni temen tur imbang. Sementara niki kula jenengan ku luweh menteng nang donya timbang akhirat. Kita niki luweh milih donya timbang akhirat. Luweh kepencut nikmat donya timbang akhirat. Ngaku gak ngaku ngoten. Ayo kula takoni dijawab sing kompak. Panjenengan misale ditari dikongkon milih dikei ganjaran karo dikei duit, milih pundi? Preketek. Milih duit Pak nggih? Heeh, padha karo aku. Dulur karo duit ya abot duit. Anakan wong karo anakan duit ya seneng anakan duit. Pancen ngoten. Pilihan napa-apa, pilihan bupati, pilihan DPR, pilihan kepala desa, yo milih ndi sing ngekeki? Sampai ana omongan sing asline keliru tapi wis umum. Kak, apa, Dik? Sok pilihan DPR ku sampean milih sapa, Kak? Aku pengen ngerti. Dik, nek aku wis ora mikir padha wae. Yo ndi sing ana duwi? Sing tak pilih. Nduk kene yo ana wong sing model ngoten niku. Wonge ya sik urip. Dhe'e maju siji, Pak, ge conto, Pak. Lu pancen ngoten kula jenengan wis to. Apik kaya apa? Pantes kaya apa? Lek gak metu duwite, males aras-arasen nglakoni. Masih welek saru lek ana duwike, ya dilakoni. Lah nek nunggoni bapake sing lara, ambek nunggoni jeragane sing lara, iki yo milih nunggoni juragane, mergo nek nunggone juragane metu duwike, lek nunggone bapake metu abape. Malah bapake dituturi kok, sabar Pak, sabar.
jadi bapak ini luar nemen to cong timpet kaya ora kulino ngempet bendino wis ngempet ngoten niku pancen zaman akhir uang karo duit iku larang duit petok uang karo petok duit seneng petok duit sampai enek wong wedok ditinggal lunga bojone nang Malaysia ngono ku ditakoki tanggane nduk sampean ki wis suwe nduk ditinggal bojo ya suwe mbak ya wis ana 3 taun ngono ku sampean nok sedih nduk ora petok bojo ya ora mbak wong kirimane teko terus sok dadi ngoten Kanjeng Nabi biyen nate dawuh memprediksi kula ya rondo ora percaya kawitane kok ana hadis saya kunu adzalla min syatihi suk zaman akhir uang iku regane luwih murah timbang wedhus larang wedhus karo wonge tapi sakniki nyatane pun kenyataan kelangan barang karo kelangan uang iku sedih kelangan barang ten desa-desa niku Bu duwe anak wayah maghrib durung mulih isek bal-balan ngono ku gak atik goleki yo tapi nek wayah maghrib pitik ijek bal-balan bingung nek goleki pancen ngoten nemok uang karo nemok barang ya seneng nemok barang jenengan misalnya melaku-melaku terus nemok wedhus keleleran pinggir dalan ambek jenengan melaku-melaku nemok uang keleleran pinggir dalan ngono seneng nemok ndi seneng nemok wedhus ingon-ingon uang karo ingon-ingon wedhus ya seneng ingon-ingon ingon-ingon wedhus sih cetha batine setengah tahun ngono wis ketok batine pancen ngoten zaman akhir nek donya dipentingno akhirat ora patek ibu-ibu niku nek nglakoni donya ate nang pasar ape buwuh resepsi suruhan macake wayu nganggo klambi sing wapi isek nganggo parfum jes metu omah bel iku donya tapi nek ape nglakoni akhirat salat rukuh sing dinggo ki putih gak putih coklat gak coklat mangka ngantek rok sing dinggo rangkepan ku lekrek mulai ngisor polok sampai tembus sidratul muntaha iku sik dinggo salat klambi ku duwe 27 tapi rukuh ya mek situk iku tok wong lanang ya setel nang pasar kondangan celana apik klambi apik sarung apik kopiah apik sing dinggo tapi nek salat kadang sarung wis tingkat 17 ngepir turut dalan sontul tul digojloki tanggane lek tuku sogun kok gak mesisan to lek sapa lek iku seko ketok mbok nggo kopiah yang ngono budal jumatan iki kopiah sampai wis gak ana pojokane rupane abang beranang bludrune entek masak diwasi kok dodoan wonge urung guyu ketune meringis dhisik pancen ngoten kula jenenganku rokok urusan donya wong lanang-lanang ku gak eman sedina sak bungkus 10.000 iso ya gak abot ya gak eman berarti nek sak wulan ketemu 300.000 iki donya sak wulan 300.000 akhirat seminggu pisan budal jumatan ngiseni kotak amal nang masjid kelutik 1.000 sak wulan ping 4 berarti ketemu 4.000 donya 300.000 akhirate mek 4.000 wong lanang-lanang iki budal jumatan ngono ku ya tok masjid kotak amal liwat yen rogoh sak pancen luman-luman bareng diodos metu duit mawaran gambar Soekarno Hatta lebok nene minggir sing tak maksud dudu kowe diodos neh metu duit biru gambar Jenderal Sudirman lebok nene nyingkreh dudu jatahmu pokok dipilihno duit sing paling ruju dhewe petuk 1.000 mentolong greyangi sing 500 ana maning budal jumatan nganggo baju takwa sak tengen sak loro kiwa tengen sak tengen diiseni duit 10.000 sak kiwa diiseni duit 1.000 mergo rencanane mari jumatan apa mampir nok warung ngopi bareng tok masjid silo kota amal liwat ngantuk geragapan rogo sak ngawur lebok no kota mari jumatan no warung kopi diombe entek apa mulih bayari duit diodo seret astagfirullahaladzim iki mergo apa? Keliru sing 10.000 mlebu kotak. Ngono ku lek getuni 3 dina gak wis-wis. Allah ya Karim. Jenengan ditimbali karo bupati kon moro jam 8, jam 6 wis ngenteni. Iku sing nyeluk bupati. Saiki diceluk Gusti Allah. Duhur 11:30. Morone jam pira? Masya Allah
ibu-ibu diceluk Pak Lurah hati dikei sembako cerikal gagenan moro diceluk Gusti Allah apa dikei ganjaran sing gede Allahu Akbar, Allahu Akbar melungker ngono kok ngaku seneng Gusti Allah padahal wong iku nek seneng Allah alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ketika mendengar disebut asma Allah gemetar saking senenge ya kaya bocah nom-noman nek seneng karo cewek diceluk tok seneng. Ana bocah lanang nang kepencut karo bocah wedok, antek sing wedok pancen bocah ya wireng. Oh, selera wong wedok ireng kok aja disalahno selera. Saking senenge Bu, dicelok tok lho, Mas-mas, ndrodok atine. Soale sing nyeluk duduk sembarang wong, sing nyeluk wong sing disenengi. Wong iku nek seneng nang Allah, krungu azan ndrodok. Mergo azan iku timbalane Gusti. Contoh wong Mekah, wong Madinah nyoto nek wonge seneng Allah. Mriko niku kathek wis azan Bu, masyaallah. Saenenge warung toko dodol apa kukut kabeh. Dadi angger masjid wis Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngene iku kabeh wong dodol tutup kukut. Ngempit sajadah rantal budal jamaah. Ate wayah azan isek buka dodolan diobrak-abrik karo polisi. Di polisi nang Mekah ku ngurusi wong ra jamaah. Nek polisi nang Tuban kan ngurusi wong kopek. Bedane ngono. Apa maneh azan wis ate rampung? Hayya 'alal falah. Niki azan Mekah Bu. Kula saged nirokno, soalnya kula nate suwe urip ten mriko, ngaos ten mriko. Mboten pamer Bapak Ibu, kula niki senajan tasik nem, kula nglakoni haji niku sampun ping pisan. Kok diguyu to? Pisan yo hitungan kok. Ping pindho rencanane niki nembe nglebetaken, nembe klumpuk-klumpuk. Dadi engko oleh kok kene ngono yo tak klumpukno. Makanya panitia ngerti ya ben gelis ngelumpuk piye carane. Wong mekane adik-adik wis ngono azan, jerantal kuatir kari. Ya persis bapak-bapak anggar kathek masjid wis Allahu Akbar ya jerantal nang warung. Wong kula jenengan ki nek nglakoni donya betah suwe tapi nek akhirat ora pati kerasan. Ngene iki ngaji lagek 40 menit ya wis sembujung. Sendek lu leyeh-leyeh jajal yang ngerasani tonggo mong wedok-wedok nih 5 menit nulis oleh wong pitu ono wong duwe gawe melu landang ngulek bumbu durung lembut di tanggane sing lembut wis 17 wong lanang gak ngono maca Quran tadarusan 10 menit geger diongkak-ongkek perkara kesel no warung, kopi sak cingkir, rokok rong gelintir jam-jaman ya betah apa mana yang tunggu warung ayu no warung iso tumak nina neng khawsyu orang pokro kulon jendingan ono acara bareng siji pengajian, siji orkes niki lek ten Bojonegoro pengajian ini orang payu orkesnya sing rame siji karo Tuban, Tuban kota wali yo. Lek wong kene ya milih pengajiane sing ditinggal. Maksudnya ora diopeni. Lho niki rata kok. Termasuk sing nyekeli mik. Lho anggite sampean nek wis dadi kiai nang apik-apik ana. Nek wis kiai nang salat iso khusuk-khusuk ana. Pret. Pengen roh wonge aku. Aja kok trimo kiai Sayyidina Ali karramallahu wajhah niki poke wong salate khusyuk. Nate dites Kanjeng Nabi kon khusyuk rong rakaat gagal. Iku Sayyidina Ali. Apa maneh trimo Sayyidina Anwar? Sayyidina Taufik bareng ya setel.
Kula niku nate dadi makmum Bu nggih, salat pas dadi makmum jamaah. Nang ngarep ana wong salat klambine putih tipis nganggo kaos rangkepan ana tulisane. Ngono ku ya mentolo tak waca. Padahal aku maca Fatihah wis karo merem-merem ben khusyuk. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bareng mripatku tak buka titik pelek ketok ngarepku. Lanjutkan. Ngono ku ya tak waca. Lho ngene iki sing kiai apa mana sing rapatek kiai tambah nemen. Lho kabeh wong ngoten niki wis nas dawuh Quran bal tusirunal hayatat dunya rata menungsa ku luweh kepencut luweh milih kenikmatan donya mboten purun angen-angen sing jero wal akhiratu khairu wa abqa akhirat iku luweh bagus akhirat iku luweh langgeng. Lah Ramadan niki Bapak Ibu satu momentum kesempatan emas kangge kula njenengan supaya mboten col donya karo akhirate ben akeh donyan ben akeh akhirate timbang donyane mergo 11 bulan selain Ramadan kula njenengan iki jelas akeh donyane timbang akhirate. Ayo 11 wulan sak liyane Ramadan kula njenengan ganjarane kalih dosane kathah pundi? Alhamdulillah jujur-jujur. Wong iku nek antara ganjaran karo dosane akeh dosane binjing no akhirat panggonane jelas ten pundi? Kok kendel sampean? Modele kaya wis siap. Nah Ramadan 1 bulan aja nganti donyane ngalahno akhirate. Sementara waktu sakulan Ramadan ki dunia dikesampingkan ben imbang kok saged ngoten nggih wong Ramadan niku bonus e Gusti Allah sing luar biasa. Shaumu yaumin min Ramadan afdalu min alfi yaumin poso sedina luwih apik timbangane 1000 dina wa tasbihatun fihi khairun min alfi tasbihatin saman maca tasbih sepisan bulan Ramadan subhanallah iku padha karo subhanallah ping 1000. Pokoknya amal siji diganjar 1000. Salat jamaah sepisan padha karo jamaah ping 1000. Khatam Quran sepisan ulan Ramadan padha karo khatam Quran ping 1000. Nah kula sampeyan lho kapan iso ngatamno Quran ping 1000 nek gak ulan Ramadan? Sedekah 1000 rupiah ulan Ramadan padha karo sedekah 1 juta. Sedekah 10.000 padha karo sedekah 10 juta. Jenengan sedekah gedang goreng siji. Jenengan uncal nawong darusan kelotak kena ndase. Iki podo karo sedekah gedang goreng 1000. Masya Allah, pokoknya amal siji ditikelno 1000. Ngono ku sik dikai Lailatul Qadar. Suwengi nilaine khairun min alfi syahrin, luweh apik timbangane 1000 bulan. 1000 wulan ku nek diitung 83 tahun punjul petang wulan. Dadi umat Muhammad niki umpamane sak lawase urip menangi Lailatul Qadar ping 10 ngono ae. Iki padha karo 840 tahun ibadah tok gak kepotong turu, gak kepotong ngising, gak kepotong mangan, gak kepotong apa-apa. Alhamdulillah. Cuma ngapunten Bapak Ibu, Ramadan iki ya bungah tapi ya kudu digandengi prihatin. Mergo ana kaidah tadu'afati sayyi'at kama tadu'afatil hasanat. Nek amal apik ganjarane ditikelno, amal elek dosane ya ditikelno. Hati-hati. Nyolong pisan ulan Ramadan padha karo nyolong peng 1000 padu pisan padha karo padu peng. Nyelatu bojo pisan padha karo nyelatu peng. 1000 ngrasani pisan padha karo ngrasani peng. Ibu-ibu dos pundi? Ramadan niki program rasan-rasan prai napa jalan terus? Hah? Lanjutkan. Hati-hati, nek gak hati-hati, padha karo gedhekno dosa. Mangkane timbangane ra iso nglakoni ibadah atok turu. Sampai Kanjeng Nabi dawuh hadis yang lucu sangat hadis iki rapayu nek gak Ramadan. Payune mek Ramadan tok, naumus shaimi ibadatun. Turune wong posoku ibadah. Lho turu niku padahal asline elek to, Bu nggih? Kula sampean aja sangene butuh ora mentolo ape turu, saking eleke. Wong turu ku nggua umur, sak ayu-ayune wong wedok nek turu elek, wong lanang ganteng kaya apa nek turu elek. Karena jere Imam Ghazali an-naumu shibhul maut, turu ku nyerupani pati, turu karo mati niku tasik bateh. Negak misanan yo minduan ngono ae. Mangkane nek eneng wong kok penggaweane turu ku tandane wis kesusu.
mati. Wong ngono ku luwungane mati tenanan nek karwan mati ra doyan apa-apa. Wong turu ki ra urip ora mati. Diarani urip kok gak lapo-lapo, diarani mati sing ngentekno apa-apa. Mulane wong turu ki ra urip ra mati, la yamutu wala yahya, tidak bermutu ngentekno biaya. Lu ngono ae lho nek wulan Ramadan ku dicatet ibadah, timbangane melek merawasno dosa apa maneh melek ibadah. Lek kula jenengan purun ati-ati wulan Ramadan, medal keng Ramadan, insyaallah kita termasuk jumlahe minal aidin wal faizin, dikei piala akbar karo Gusti Allah namine Aidul Fitri. Riyoyo niku jenenge Aidul Fitri, kembali fitrah. Niku bahasa Arab Bapak Ibu, Aidul artinya kembali, fitri itu fitrah bahasa Arab. Siji karo basa Tuban, nek basa Tuban Aidul ya artine rono. Aidul. Nek rono aetan. Nek rono alor. Ronone aulon. Kembali fitri artinya fitrah. Fitrah yang pertama suci. Kok iso suci? Suci sangka dosa. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, entek dosane. Nomor kali, fitrah niku natural, bawaan. Kaya fitrah wanita adalah melahirkan anak, sifat yang melekat. Yang ketiga, fitrah itu artinya baik dan benar. Yo apik, yo bener. Niki fitrah. Bener gak apik dudu fitrah. Apik gak bener dudu fitrah. Bapak Ibu, barang apik durung karuan bener, barang bener durung karuan apik. Ono barang apik tapi gak bener. Sedekah niku apik, kabeh wong ngarani sedekah niku apik. Jenengan duwe onde-onde disedekahno tangga, apik. Tapi nek carane sedekah disawatno raine, niki apik tapi mboten bener. Salat apik. Ana wong Tuban saking sregepe salat zuhur 17 rakaat. Ngene iki apik tapi mboten bener. Ana barang bener tapi ora apik. Jenengan mlampah keng mriko petuk tangga ditakoni, "Kondi, Pak?" "Koetan." "Napa nanti?" "Ya ape ngulon." Iki ya bener, wong pancen teko etan arep ngulon, tapi gak ape, gatelno ati. Wong petuk wong ditakoni ngoyong-ngoyong, "Pak, omah sampean ndi, Pak?" "Omah sampean ndi?" "Omahku ra tak gawa." Bener to nggih? Bener, nek omahe digawa bekecot. Ngene iki bener tapi mboten ape, mergo nglarakno ati. "Eh, sing mbok rabi ku anake sapa?" "Anake wong." Ya bener tapi mboten ape. Lah, fitrah niku ya bener ya ape. Idul Fitri, kembali fitrah, menjadi manusia yang manusiawi. Soale napa Bapak Ibu kang winulya, manusia ini perpaduan antara unsur malaikat dan unsur hayawan. Sing unsur kewan dodo mengisor, sing unsur malaikat dodo mendhuwur. Yang dinamakan kemanusiaan ku dodo mendhuwur, sing mengisor kebinatangan. Mergo apa? Ning dodo ana ati kanggo zikir, no sirah ono akal kanggo mikir. Maka yang dinamakan manusia yang manusiawi adalah manusia yang mampu menggunakan dada ke atas, menonjolkan dada ke atas untuk mengatur dada ke bawah. Nek dada ke bawah, organ tubuh menungso karo kewan gak ono bedane. Menungso ndek weteng wedhus ndek weteng, menungso ndek geger wedhus ndek geger, menungso ndek bokong wedhus ndek bokong, menungso ndek udel wedhus ndek udel, menungso duwe udel wedhus ndek udel, menungso duwe udel wedhus ndek udel, dan lain sebagainya. Ndak ada bedanya. Maka manusia yang tidak mau menggunakan dada ke atas kok malah nuruti dada ke bawah, regane larang weduse. Mergo wong iku nek gak glembungno ati karo akale diarani wong gendeng. Bapak Ibu, wong iku nek wis gendeng regane larang kewane. Ayo larang di wong gendeng kalih sapi gendeng. Larang sapine. Ana wong di sapi gendeng ucul, wong e brok-brok. Pengumuman sapiku gendeng ucul. Sapa sing iso nyekel ngenekno pen gemberuduk sak kampung metu kabeh. Pengen ngenekno sapi gendeng sing ucul. Kenek dipek tenan sak kawarane sak kelintingane pek kabeh. Terus ana wong duwe paklik gendeng ucul, ponakane brok-brok. Pengumuman pakliku sing gendeng ucul. Wangel cekelane buntute, mergo buntute nang ngarep atik ndek pisan. Sapa sing iso nyekel ngenekno pen sak katok-katoke. Situ ora ana sing mara. Ayo, padha-padha ya. Kokon ngrumat. Kokon ngrumat sakulan dibayar 500.000. Ngrumat wedhus gedhe dhuwur berok tapi wedhuse sampel. Karo ngrumat bocah lanang gedhe dhuwur berok tapi sampel. Dibayar sakulan 500.000. Milih ngrumat pundi? Wedhus kula misale duwe wedhus gendeng. Wedhus kula gendeng.
metu kok kandang mboten pamit kula. Ya mbuh kok ora pamit jeragane. Mlebu kandange tangga ora permisi. Akhire weduse tangga sing wedok meteng dhewe-dhewe. Kira-kira tangga kula muring-muring napa mboten? Mboten tambah seneng orang ngarah muring-muring. Kurang ajar iki. Weduse kiai ora duwe akhlak. Mboten malah seneng matur suwun yi barokah wedus jenengan mlebu kandang kula. Wedus kula sing wedok meteng 5 yi. Dongakno lancar, engko nek manak kabeh sampean tau pai sitok. Sampean jan barokah tenan yi rawonge tok sing barokah sak wedus weduse barokah. Ayo sampean duwe anak lanang gedhe dhuwur ganteng tapi sampel, metu ka omah ora pamit wong tuwa, mlebu omahe tangga ora permisi, akhire anake tangga sing perawan meteng. Apa tangga sampean yo terima kasih atas pejantannya. Bapak Ibu, nek trimo hasile dodo mengisor, larang hasile kewan timbang hasile menungso. Mulane mantan sate karo mantan rumput itu harganya lebih mahal mantan rumput. Mantan sate diolah menungso, diproses menungso, dodo mengisor, metu geribal-geribal. Gedang goreng mang. Mantan suket diproses wedhus dodo mengisor, metu gelintiran. Apik kaya kacang atom Garuda. Ayo tokno wong tani kon milih. Pak, pilih Pak Girabuk. Sing bunder-bunder ireng ki produk wedhus, sing ndelonteng-ndelonteng ki produk ustad. Milih ndi produk? Nah, dah jam 7 lebih 5 menit. Mestine urung wayahe final pengajiane tapi karena keterbatasan waktu demikian yang saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan mudah-mudahan amal ibadah Ramadan kita baik puasa, sholat tarawih, tadarus, i'tikaf, sedekah dan lain sebagainya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lepas Ramadan kita termasuk minal aidin wal faizin mendapatkan piala akbar Idul Fitri menjadi manusia yang manusiawi sehingga mampu mengantarkan kulon jenengan pikantuk fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam wa radiyallahu tabaraka ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'an wa 'amalan salihan mutaqabbala wa 'umran tawila wa badanan sahihan wa qalban khashi'an wa lisanan dhakira wa 'aqlan fatina wal 'afiyata wa hayatan thayyibah fid dunya wad dunya wal akhirah warzuqna wasi'an halalan thayyiban nafi'an mubarakah. Allahumma rabbana ya rabbana.